Susah ya. Belum nggak susah dong, sangat mudah itu. Oke bersama dengan Dia Pamela kembali. Spesial buat adik-adik sini ya. Koncone mongso sepimu nuruti opo karepmu nyatane atimu dudu nggo aku arepe gedene rasa tresnoku sajerone atiku nggo sliramu yen dudu sing dikarepke sanes sing dipingini durung iso duweni mun kon ikhlaske nyatane sasingkat-singkate ceritane ngelaleke tetep ora gampang ra koyo kowe sing gampang golek liyane nganjani nanging ora iso duweni nganteni nanging kowe malah ngenteni tresno liyane dudu aku ternyata sing mbok karepe Bukane saya deres ramandeg-mandeg atiku melu telas pas utane teko kowe lunga milih wong sing luwe moyo Untuk Preman Community, kumpul, kumpul, kumpul. nyatane sasingkat-singkate ceritane ngelaleke tetep ora gampang ra koyo kowe sing gampang golek liyane nyajani
mantan